أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ولا حول ولا قوة إلا بالله ومن اتبع هدى إلى يوم القيامة أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة wa kulla bid'atin dolala wa kulla finnar Ikhwani rahimani wa rahimakumullah Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala Yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah subhanahu wa ta'ala Di majlis yang mulia ini yakni di rumah, di antara rumah-rumah Allah subhanahu wa ta'ala dalam rangka bermajelis taklim. Yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, "Man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan jannah." Barang siapa menempuh jalan di jalan tersebut dia mencari ilmu Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah subhanahu wa ta'ala kemarin kita masih membahas tentang wasiat-wasiat Allah subhanahu wa ta'ala yakni wasiat beliau wasiat Rasulullah SAW yang tercantum di dalam Al-Quran yakni wasiat tersebut adalah diantaranya 10 wasiat terus sampai 18 wasiat yang diantara wasiat-wasiat tersebut adalah ya, ditekankan kita untuk selalu mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala tidak berbuat kesyiri, kesyirikan keshyrikan. Itu termasuk ayat-ayat muh muhkam. Ya ini ayat-ayat yang jelas. Ya. Jadi ayat yang jelas, ayat yang muh muhkam. Ya. Kemarin ada ayat yang jelas, ada ayat yang mutasyabihat. Yang muhkam, mana yang mutasyabi, mutasyabihat. Jadi inti. Ya. Inti daripada isi Al-Quran itu adalah ayat-ayat yang mukam. Ya. Jadi nanti ini untuk masalah ayat mutasyabihat, ayat yang mukam, ini kalau baca tafsir ketik nih, ya. di Tamil mukodimah pelajaran malam ini. Ya. Jadi mungkin masuk bab nih, ya. babnya apa nih? Ya? Ya, ya. Babu manhak pokok tauhidang, ya. kita jannata jenata, ya? ya? Oh, ya, ya. nih. Ya. Oh, nih, ya, ya. kelewatan nih. Ya. Babu fadli tauhidi wa ma yukaf faru minat faru nih yukaf faru minat minat jadi saat ini niku kalau wa tafsir tafsir tentang bahasanya inti dari isi alkitab alquran adalah ayat-ayat sing muhkam yakni ayat sing jelas yang siapapun bisa memahaminya secara umum secara umum orang bisa memahami ya kita disuruh bertauhid kita dilarang berbuat syirik kita disuruh berbakti kepada orang tua Yeah, kita dilarang untuk mengurangi timbangan, kita dilarang untuk apa, mengurangi takaran yeah, kita, kita dilarang membunuh jiwa tanpa hak yeah, kita dilarang untuk menjauhi dosa-dosa besar semacam zina, semuanya itu jelas yeah, yeah, jelas dan itulah yang akan menjadi hukum di dalam Al-Quran di, digunakan sebagai pedo, pedoman, yeah. namun di dalam ayat Al-Quran itu ada ayat-ayat mutasyabi, mutasyabat yang nih ini ayatnya yeah.

huwa yani, huwalladhi anzala alaikal kitaba minhu ayatum mukamatun hunna ummul kitabi wa ukhuru mutasyah mutasyabihat huwalladhi huwa utami dia Allah iku alladhi dhat anzala kang nurunake sinten Allah alaika engata sesiro si Muhammad Alkitab yang kitab. Minhu iku setengah sangking kitab. yakni minhu iku setengah sangking isi Alkitab. Ayatun. Utawi piro-piro ayat mukamatun kang jelas. yakni jelas keterangan. Keterangan pertelo jelas. Wah dia hatun tegesi piro-piro ayat kang pertelo jelas nih oleh nuduhake ya dewa dihatu dila lati gitu ayat yang jelas oleh nuduh nuduh no ya ini diantara isi Alquran itu adalah ayat yang jelas yang tidak samar lah lagi mulane mulai zaman sahabat mulai sampai tabiin tabi tabiin itu seharusnya kita itu mengenal yang namanya al -Qur, Alquran Mulai yang jadi masalah kenapa selama ini kita itu tidak mengenal dalil-dalil dari Al-Quran Al-Quran Moro-moro anut ngunai Moro-moro ah, anut Maka jarang ketika seseorang itu apa itu, mendatangkan amalan-amalan sehari-hari itu terus di, apa itu ustadz atau wakiyahi, atau siapapun dia yang mengajar itu mendatangkan da, dalil itu jarang masalah itulah kita tidak mengenal Al-Quran -Qur, Al kadang-kadang memang diambil dari Al-Quran itu menjadi masalahnya apa? Al-Quran itu tidak disampaikan no, sehingga terasa tak tabu ya Jadi sine Al-Qur'an niku diantarané ayat-ayat sing muhkam, sing jelas. Iki sing engko dalil. Mulane bolehnya kita berdalil dengan Al-Qur'an. -Qur -Al Momoso nek Al-Qur'an diibaratno kadang diibaratno grengpring nek gak isa gawe tumbuh ra oleh. <tik> <tik> Yo akhire wong ora ora cekelan Al-Qur'an kan, akhirnya, kan. Al-Qur'an oh, menggunakan dalil Al-Qur'an. -Qur. Al Al-Qur'an menggunakan roh karpe, roh karpi, roh arti ini, ya. terutama yang membuka tafsiri, boleh kita berdalil dengan Al-Qur'an. -Qur. Al Maka ayat-ayatnya harus jelas. Jadi, minhu ayatum mukamadun. Ayat-ayat diantara ayat Al-Qur'an itu ayat-ayat sing jelas. Hunna utawi. ayat ayat yang jelas iku umul kita bi jadi jadi asale yakni pokoe alki kitab yakni alqur alquran inti isi alqur alquran itu nenggoni ayat ayat yang jelas mau jadi ayat musa biasa seandainya kita tidak tahu artinya sudah diabaikan enggak masalah pokoknya di mana itu ayat dari Allah Subhanahu wa taala selesai. Yang kita pegang adalah ayat-ayat yang jelas yang asluhu utawi pokoke kitab nggih iku al-muktamadu yakni ayat sing muhkam mau sing jelas mau iku al-muktamadu kang den gawe tetanggenan dinggo cekelan alihi ing ayat kitab sing ayatnya sing jelas mau fil -ah kami ing dalem pira hukum jadi sing dinggo cekelan iku sing ayat jel jelas aja sing ayat sing mutasyabihat pihat engko iso-iso malah cecekelan dadi cekelan rajah kuwi engko mukoyat mutasyabihat diantare apa diantare surat itu biasane karo wong-wong sing menyimpang jiwane iku ya digawe malah digawe rajah ngono ya engko ning ditulisi apa tokoh-tokoh namane sapa apa sapa Ashabul Kahfi terus ning kono sampe sakirike kiri ke jere jenenge sapa Kitmir dan kan ana sampe nek raja-raja sing dipasang nang omah jarane ben slamet iku ana iku tulisan iku ana Kitmir Nah, jadi raja itu. Jadi itu penyimpangan dari ayat-ayat Al-Quran akhirnya jadi raja malah Padahal Nabi Muhammad gak tahu nggak wira raja. Kan aneh kan. Padahal sehingga Al-Quran sinten. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Lo kenal apa Nabi Muhammad SAW sehingga Al Quran Nabi Muhammad gak, tahu gak tau nggak raja. Kan aneh kan <tuh> <tuh> aneh. Iya kang ya. Aneh sebenarnya itu ah aneh ya. Aneh pin aja aja ya. <laughs> yeah, yeah. jadi ayat-ayat sing -ayat jelas mau yakni pokok inti dari isi al-qur'an ya umul kitab umul kitab yuk indui al-qur'an jadi sini yoni-yoni ayat yang jelas doi mau ya wauh ruta wiliyane iku mutasyabihat ayat-ayat sing samar-samar liyane ku ayat-ayat sing sa. samar ono, ya ono si ayat sing samar tapi akeh sing jel, jelas iki inti-inti pokoke Al-Qur'an yaune ummul kitab iku ayat-ayat sing jel, jelas tapi ono, ayat sing mutasyabihat ayat sing mutasyabihat sing piye nggih latufhamu nggih kang ora den pahami apa maknane nggih pira-pira maknane ayat mutasyabihat kaawali ka eh kaawa ili kaawa suwari ngono ka suwari kaya dene kawitane su, surat tunggal alif lam mim iku sapa sing ngerti artine wallahu alam Allah saja yang tahu ya tahu bahwa tafsir tafsir kebanyakan mengatakan seperti itu nggih gitu. hanya Allah yang tahu yang tahu artinya nggih gitu. wallahu alam bi muradi bidalik bidzalik Allah sing ngerti karep karep alif lam mim kaf ya ain shad Tapi nek iku tukang rajah dijejer-jejer ngono. Terus dikaei tulisan-tulisan liyane dadi raja, kanggo keselamatan, kanggo kekebalan, kanggo omahe ben gak dileboni setan. Malah ngono. Dadi sesuatu sing aneh padahal ayat-ayat Al-Qur'an iku nek pengin sampean gak diganggu setan, diamalno. Paling tidak misalnya pe turu maca ayat kursi iku dijogo karo malaikat sampai terba terbangun. Nggih. Jadi ayat-ayat Al Quran nek omah misalnya sintru dan lain sebagainya nek buat wacano ayat-ayat sing pendek-pendek si orang pipi wacano surat Al Baqarah Al Baqarah mereka Rasulullah setan lari dari rumah yang dibacakan surat Al Baqarah baru sampai nek omah sintru rasa pedi untuk omah sintru didol tuh pun nek didol murah wacano surat Al Baqarah mesti mudar setane setane kalah ambil surat Al Baqarah Al Baqarah gak usah kuat sampean gak usah minder sampaian saya sampai, penting sampai, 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 dikir pagi, dikir sore, terus mau surat al bako, roh mau dikir pagi, dikir sore, sampai mau surat al bako, roh, misalnya setan saya nemu kok muring muring, Iku sampai nggak piye piye pisan maka wis dikir pagi dikir so, sore nggih. Ketika dikir apa dikir la ilaha illallah wa la syarika lah iku ae ping 1 sunae setan niku wis gak iso nem, nembus. Mulane benteng kita itu memang harus di dikir. Oga di gaira raja nek di aja raja enak Pak di raja pisan dienggo perlindungan sak umur urip ngger itu akhirnya agak malah mendekat nih Allah kan malah dia ini bergantung, agak oh bergantung nih Allah, malah bergantung nih ra, raja. Meskipun raja itu tulisannya bener, meskipun tulisannya ben, bener, tapi secara apa? Secara kita harus bergantung nih Allah, itu berubah malah bergantung nih tulisan gitu, tulisan bergantung malah, malah gak gelem ngamal, ngamal noise Pokoknya yang penting selamat menjadi noise. Sholatnya gak gelem malah akhirnya pak, pokoknya rawa pokoknya selamat ditunggu ira raja. Meskipun raja itu ono ulama lho ya, khilaf ulama ana, enek sing aranane nek terbuat dari Al-Qur'an murni atau doa-doa yang murni yang bener sehingga gak unsur kesirikan masih ada yang memboleh Namun itu nanti akan menjadi tasabbuh ning nggone kesiri, kesirikan Kan ngono. Ada-ada yang membolehkan memang ada, tapi delok tulisane. Tapi kebanyakan raja sing wis tak temui, sing tahu dikekno aku, mbok mong sing tobat nggo rajah dikekno aku, tulisane iku enek sing tulisane iku fulanah bin fulanah bin fulanah ndu. Fulana. Aneh. Dadi wong wedok anake wong wedok anake wong wedok Ternyata wong sing duwe kuwi iku olehe gurune, gurune ya seorang apa nek ngarane? Aja salah ngomong ya. <laughs> apa nek Pembimbing pondok lah istilahnya ngono, gurune kui. Ternyata setelah nyekel kuwi anggur bengi dipene diubur-ubur wong wedok terus setelah masa lama yakni beberapa tahun kemudian mau nek perlindungan para Raja iku. Tapi setelah beberapa tahun kemudian Iku ternyata setiap malam iki dipeni diubur-ubur wong terus. Ora kondo aku wonge. Kondo pokoke kondo dhewe hidupe gak tenang. Ora jahe aku. Kan ngono critane. Raja tak buka isine fulana bin fulana bin fulana ngoten Ternyata tak takoki iki kok ngene raja iki tak takoki. Iki koyoke cara secara dari segi lafate iku kodame sing nunggu ijine ku wedok aku Ternyata dicrita aku ngger bengi diubur-ubur wedok akeh kan ngono iku apa? Jin jeneng. Eh. hati-hati tentang hal seperti itu meskipun ketoke ben bener, ketoke apik, ketoke sing ngekeki e wong saleh so. ketoke tok kadang-kadang. Ketoke saleh, ketoke apa Ternyata di situ apa kebanyakan nggih wong, -wong tak temui, sing tak temui nggih di antara tokoh, kalau sering ketemu tokoh di antara tokoh sing tak temui, mereka sing tokoh sing apa iku sing dhekne di, ditokokkan masyarakat biasane dijaluki suwo. Dijaluki kan biasanya tokoh itu. Eku ternyata mereka itu jarang mengandalkan doa-doa dari Al-Quran dan Sunnah. Karena apa? Mereka gak pede. Aci berdoa Al-Quran gak mandi, gak pede. Mereka mau ngamal amalan amalan Jawa pak ternyata. Jadi banyak tokoh yang didalui, yang dianggap tokoh agama, yang dianggap corok ini ustadz atau yang dianggap ulama, ya. Yeah. terlalu ketong. <laughs> yeah. Iku ternyata, bu, amalannya amalan Jawa, pak. Jadi Bahkan pendekar-pendekar mereka itu sing sing ketoke ulama, ketoke santri, iku amalane Jawa, Pak. Kenek opo gak amalan Al-Qur'an? Padahal Al-Qur'an iki surat Al-Falaq, An-Nas, Al-Ikhlas iku wis dasate luar biasa. Sing Al-Falaq tok iku ning nggone tafsir luar biasa nek pengen ngerti hebate tafsir Al-Falaq golekne ning videoku ana, tafsir Al-Falaq. -fa, al Ku hebate luar biasa, luar biasa. nganggo kuwi? Dia menggobok keyakinan yang Al-Quran, keyakinan sabda Rasulullah tentang bahwa Al-Quran lari setelah dibacakan Al-Baqarah. Apa, orang ber, ketika berdoa dijaga oleh malaikat ya, yang diutus oleh Allah Subhanahu wa dan lain sebagainya tentang hati hadis itu, mereka kurang yakin. Yakinnya apa setelah mereka jopo montrojo, Jowo. berarti keyakinannya dia ini Islam itu tipis, sing kandil malah nenggone jowo. padahal bodine, ini masalah kita es Islam itu sungguh berbahaya berbahaya, Ada tuh, enggih, dan keyakinan mereka ternyata nenggone mantra-mantra pak malahan pak, enggih, enggih, padahal itu sudah tokoh yang diagungkan, yakni tokoh yang nengkono wis mengajarkan agama, tapi dia ini eh, juku e, eh, juku e eh, sesuatu yang nggarai doa mandi nede niku ilmu, buatan agama ini niku wow, kan terbalik, ngatan. Iku kadah niku mlane ati-ati nek sampean muni nyuwukno atau ngrukyahno, jangan-jangan itu bukan rukyah. Ya ini bukan rukyah sing syar'i lho okay? nggih. Jangan-jangan itu isine mlane ketika rukyah pun sing dibaca apa itu kan ngono. Mlane beda-beda tipis antara iku rukyah sing kira-kira syirik ambek rukyah sing bertau bertauhid itu bedanya itu tipis gak keto gak ketoro podo podo su suok podo podo do doa ngerti nggih. Ya? Nah itu lah nanti penyalahgunaan ayat Al alquran. Al Quran. <laughs> raja-raja nah, <tuk> dan ilmu-ilmu tentang itu banyak sih tingkatannya kok nenggur nengguri kitab tauhidnya wonten nah, tingkat ya. jadi tingkatannya dia ini aku mau nih apa mau nih apa nah aku Jadi wau koru mutasya biat sing ayatnya ki ayat samar. Latu ono sing faham ya. Latu ora ora den pahami ngono. Apa maani maani ha pira-pira maknane ayat sing samar mau kawali, awali ka ka suwari suari kaya dene kaitane surat nggih. Kaya kaitane surat sing tak ndo mau nggih. Ambekan apa ayat-ayat sifat nggih. Ayat-ayat asma asma Allah Subhanahu wa taala be ayat ayat si, sifat iku biasane sing di simpang no arti arti nengi kau dene ar rahmanu al asis tawa itu disimpang no arti nengi padahal nengone tafsir jalan sendiri apa apa uh, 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 ar ala istiwa itu ning nggone tafsir istiwaan gie. kelawan istiwa yali kang patut bihi Allah Subhanahu wa taala. ini Allah iku memang beristiwa, tapi istiwa piye? Iku terserah Allah Subhanahu wa taala sing cocok kanggo Allah, kita tidak bisa memfikirkan dan kita tidak bisa membayang, membayangkan pokoknya kita iman, ngoten mawon. nah iku justru itulah ahlu sunnah wal jamaah, wal jamaah. Pokoke iman. Ya. Terus istiwa piye Allah? Iku gak kena botak -kana iku. malah koyo Imam Malik sendiri al-istiwa'u ma'lumun wa kaifiyah e kaifiyah kita tidak tauta istiwane mak ma'lum iso ana Al-Qur'an yoistiwa tapi iso terserah Allah Subhanahu wa taala kan Terus fa'amalladzina fi qulubim jaygun. Iki lho sing paling anu ya iki engko sing wong gawe rajah bareng ya iki. mongko ana pon wong akeh fi qulubihim. Iku fiqulim kang tetep eng endalem atine alladzina jaygun utahe penyimpangan. Nek sing ning atine wis ana penyimpangan, maenun tegese penyelewengan anil -haki -sangking hak saking al-haq ning atine wis nyimpang saka al-haq. Dadi atine wis condong ning apa oh, iku ning gone kebatil kebatalan ya ni nyimpang komone alhad condong ning gone kebatalan pisan dadi fayatabiuna anut sapa alladina ma eng perkara samar ekang samar apa ma minhu saking Al-Qur'an Al-Qur'an. Dadi dhek malah ngetutno anut sing ayat mutasabi mutadab sirawat malah diditut kanggo apa kanggo nyesatno wong, wong awam gak paham dibodhone ken kenek nganggo ayat-ayat mutasabiat sing samar. Dhek ning ngene nek ngarani Allah bersemayam ning ngatas aras berarti Allah padha mah makhluk. Dhe wong-wong ngono terus padahal wong Ahlussunnah Wal Jamaah gak tau ngarani Allah padha mek makhluk, yakni apa laisa kamis li seun. Lha padu wae sajane gak Allah Maha Melihat. Ya Allah ngarani Allah iku bisa mendengar, bisa melihat, bisa berbicara, nggih, kalam ya Berarti kowe ya madakno Allah mbek mah. makhluk kudune ya ngono, aja kok istiwa thok, nggih. Muga iku dhewe makhluk. Muga sifat-sifat sing -sifat melekat ning Allah itu juga ada sifat-sifat yang melekat di makhluk hampir sama, cuma beda. Yakni apa Laisa kami sendiri sae, -se sing melekat ning Allah khusus Allah tidak sama dengan makhluk kan ngoten mawon. Oh jadi hajat kuwi tho sing mesti Ar-Rahmanu Al-Aziz tah wae Kuwi wae pisan. Sing dipeletet ngalon ngidul niku kuwi wae. <laughs> fayyad tabi unamongko anodzopo wong, wong sing nyimpang mau, gie. ma eng barang tasya bakang, sama ropo mamin husangking al-Quran, yakni sing ayat mutasya biat, iptigo akrono amrih, tola batak si amrih al-fitnati eng fitnah, nah, jadi di, iptigo al-fitnati krono amrih fit, fitnah, li juhalim krono, vira-vira wong bodhone aladina al biwukuhim kelawan tumebane wong bodhone aladina al fi syubhati ing dalem sub subhat dadi memang kanggone bodhone wong bodho-bodhone wong pinter gak ngarangan ngandel ngono wong pinter sing ngerti Al-Qur'an gak ngarangan ngandel nek apa iku sing jenenge asabul kahfi dan lain sebagainya nek wis ditulis terus iso nglindungi omah iku kurangan ra ngandel kan Sing melindungi omah Allah Subhanahu wa taala dengan amal, perantara amalan-amalan kita berupa kita beribadah, berzikir, dan membaca Al-Qur'an Al Al di dalam rumah, itu bisa melindungi ruh, rumah. Ya amalan-amalan sing melindungi awake dhewe ya amalan termasuk mang lho. Maulail waladul syirikalah iku mang lho. Ping 1 iku sampean wis gak ngarah iso jin apa nyurupi sampean wis gak ngarah iso. Pokoke sampean gak ketinggalan maca iku setiap hari, gak ngarah kesurupan jin. Oh, kan ngono. Kang ana diket pagi sore iku ke aja ketinggalan kan ngono. Mesia sithik mesia uga kabeh kadang kabehku akeh ya pilih sing sampean kira-kira isthi isa istika istiqomah. Nek rumangsa kaken, sing pilih sing kira-kira isa -kira istika istiqomah kan iso kabeh ya kabeh sing ning gone Hiznul Muslim, yu, abie, bisa. No, muslim yu. Komplit, yu. Kabe, yo apik misalane. Kan ana ning Muslim komplit ibu. Nek iso kabeh yo Iso apa iso istiqomah. Sing penting istiqomah. Moga biasanya emang pisanan-pisanan semangat di buat cokok tapi mau kursi dino rong di, rong dino berkuwi, wes arah sara, arah sara senen. Buarang wes, onok kejadian misalnya kesurupan dan lain sebagainya, kayak bi, bingung, kayak bingung. Bab tigo alan apa itu amrih bab dego takwil li lan al-Qur'an. Dadi dhek yo golek takwile Al-Qur'an, al-tafsira tegese tafsir Al-Qur'an. Wa ma ya'lamu mutawilahu illa ma ya'mun ora weruh, nggih. Al-Qur'an, tafsira tegese tafsir Al-Qur'an, sinten illallahu kecuali Allah Subhanahu wa taala wa tau hale Allah sing ngerti maksude Ar-Rahmanu al-Arsy secara hakikat sing ngerti hanya Allah saja nggih. jadi mokor Allah tak usah ngerti karpe maksudnya misalnya alif, lamim, kaf, haya, insyat itu hanya Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu khalis wiji Allah hanya Allah saja warrosi khunana punutai wa wong sing apa yuk, netepi kabeh asabituna tegesin netepi kabeh almuta makinuna tegasi, apa yuk, kukang netepake kabeh fil ilmi yang dalam ilmu wong-wong sing Neneng goni terjemahnya biasanya orang-orang yang mendalam ilmunya kan oleh ini wong sing selalu menetapi ilmu selalu belajar. Rosihun ini wong sing mendalam ilmu nengnen terjemahnya. Jadi Rosihun arti ini artinya netepi kabeh neng il ilmu fil ilmi. Yakulu wong nah, neng sing belajar mendalam ilmunya ini yani belajar terus mendalam ilmunya. Iku yakulu nange podeng ucap sobat Rosihun aman naiman sobat kita lawan kitab sing mutasabia sing samar. Eh bil mutasyabik tegese kelawan kitab yang samar ana usah temenek ayat mutasyabihat mau ikumin min indilai saking ngersane Allah Subhanahu wa taala kudu iman nek ayat sing samar mau ya ini termasuk ayat kawitane surat nembe ana ayat-ayat sing sifat-sifat Allah iku mau kanggone Allah Subhanahu wa taala harus iman iku kanggone Allah ngoten mawon Wala ana lamun lan ora maknahu eng maknane nggih hakikat maknane ayat-ayat mutasyabi mutasyabi wong sing berilmu ngono Aku iman nek alif lah mim ka fa ya in ar-rahman ala Allah Subhanahu wa taala. Aku gak roh hakikat makna maknane. Hakikate lho maknane lho maknane. Mulane nek gak roh hakikate maknane berarti tidak sama dengan mah makhluk kan ngono. <tuk> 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 Kullu nu taisababiane yakni minal muhkami bil mutasyabihi yakni apa uh, iku sangka ayatnya sing jelas mbek ayatnya sing samar. Iku min indi robbina sangking ngersane Rob kita, yakni Allah subhanahu wa ta'ala, kabeh konggoni Allah. Wama yadzakaru, wama yadzakarulan ora, opo ngalapitutur. Sopo illa ulul albab, kejopo wong sing, duwene akal kang sampur, kang sampurno. Ashabul ukul tegesi, wong sing duwene ah, akal. Tadi gak ngarah ngambil pelajaran, kecuali wong sing duwene akal, sing sempur sing sampurno. Ya, jadi, dadi inti intine ayat-ayat di dalam Al-Qur'an sing paling penting kita imani dan kita pelajari, kita baca. Ojo-ojo sungkan-sungkan maca terjemahan Al-Qur'an, ojo sungkan-sungkan. Sampean ora gelem maca terjemahan Al-Qur'an nang arah roh artine Al-Qur'an. Ya terjemahan wis akeh, nek terjemahan lah dia bereng. Iman kan iku wis di sing penerjemah wis opo iku ora trimo sawulan rong-rong iku penerjemah. Nggih, tim isian. Wis ditulis berkata, Sampean maca wae gak gelem, gak gelem. ayat-ayat nek jelas maksude. Mamane ning catatan kaki bereng tafsire manut tafsir iki ngene catatan kaki bereng. Kurang penake piye wong saiki? Oh, terjemahan. No. Ojo ngono terjemahan piye. Lah wong-wong sing terjemahan ku ya nerjemah misalnya aku maca alhamdu utawi saka meneh bujih tulis utawi saka meneh bujih kaya nerjemah wae cuman nerjemah ana kan liwat langsung lewat kata-kata langsung terus saiki muga canggih ben memudahkan untuk orang belajar diterjemah ditulis dhewe di, karo sing nerjemah kan ngono tak bedane padha-padha nerjem nerjemah dadi ora ana wong belajar ngaji kitab tapi anti terjemah uga ora kabeh sing saiki sing buwit maca kitab gundul gak ana iso roh artinya, biar dia yoko terjemah. Gak mungkin ti? Tidak. Kan ngerti? Mung di ini buka kamus, soya, kita ceritakan kan di ini Kang Ilan, kamus, oyo, no e kang ilan ka kamus. Jadi, kalau nanti ojo sungkan, nanti didarani, wah oh, ngaju terjemahan, woy ojo sungkan, so, memang isi tewang kok terjem Terjemah. terjemah. Dia ini dia gak terjemah, gak iso. Mung di ini terjemah ustate, terus dia ini nulis. Padahal kan terjemahan juga, kok newek berarti tulis di kan wocok terjemahan, kan wisan? Cuma tulisannya di? Di, bedanya kan ngunoto. nggih pancen ngono. Oh, anggere terjemah wis senengane belajar terjem terjemah. Heeh. Maido belajar YouTube. YouTube yo ilmu iku dadi Dadi amal jariah iku. Dadi YouTube mau nek yo nyata ngene iki di disetel terus dirungokno terus ilmune dienggo mosok gak oleh? Nggih kan ya dari nyata, belajar YouTube. Dipaidu, maca terjemah dipaidu. Terus njaluke piye? Padahal dhewe-dhewe ya ndelok YouTube kan ngono. ya dekne dhewe ngono padahal lebih mudah nge. YouTube kuwi lebih mudah ya. Kebian wong nyatet tenanan niku nek nek nyatet kare YouTube-e oh, no. Kan pen kurang penake belajar sak -ni, sa tak nah, lanjuti pelajarannya ya <tuh> ben sidik sidik oleh Iku moga nane menyangkut ayat-ayat muhkamat be ayat-ayat mutasyabi. mutasyabi ya Jadi tak cuplek no contoh tafsiran nih. Jadi ben ono ono coro mono nih kotafsiran tafsiran kan misalnya ono tendensi yang kuat nih. Ben oga tidak ngarang-ngarang di diwi Tidak <tuh>. ada terjemah. Yo iki terjemah. Waduh, iki yo terjemah asli nih. Terjemah. Di mana nih tulisnya jadi terjem terjemah. <tuh> Jadi kutuhnya pd kita itu belajar dari manapun harus percaya di diri, nggak usah ngopi-ngopi ngomongannya uang-nguang. misalnya tuku terjemahan, sampai baca, biasa aja dibaca. Dibaca, kok hidup-hidup sampai pinter deh, dewe nggak kero, nggak kero, so. tambah ilmu kro kero, nggak kero, Sampain, gak gelom, so. Sampai nggak gelombang coblas orang tambah ilmu. Mungkin coro ilmu penelitian, penelitian penelitian orang-orang ahli peneliti itu, ilmu mendengarkan ini itu bertahan rata-rata selama tujuh hari. iku mulai kalong. Berapa persen persen kok selama sampai sampai 1 bulan terus sampai berapa itu sudah hilang. jadi umpama sampean tak dalili saiki paham mlebu yo. Nek sampean gak deres, gak bok rungokno, gak bok apalno misale, iku mungkin satu bulan dua bulan kemudian tak dalilina ya kaya-kaya anyar neh. Kan ngono. memang ingatan niku bisa melem, melemah. Mengko kudu diasah terus ya. Diasah nek gak diasah melem, melemah, ilang-ilang, ilang-ilang hilang, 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 hilang ilang babu fadli tauhid nggih utawi iku bab mertelake jelasno tentang keutamaan tauhid wa ma yukaffiru min wa ma lan perkara yukaffiru kang den lebur apa ma SANGKING adz-dzunubi saking pira, -pira du, duso. jadi iki bab keutamaan tauhid sampai keutamaan dilebure dosa dengan sebab bertau bertauhid jadi wong bertauhid itu dosa dilebur Wa qaulillahi ta'ala lan firmane Allah ta'ala yaiku rupane firmane Allah alladzina amanu walam yalbisu walam yalbisu imanahum bidulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun alladzina utawi wong akeh iku amanu kang padha iman sapa alladzina walam yalbisu lan ora nyampur aduk sapa alladzina Imanahum eng imane alladziina bidzulmin kelawan kedoliman, Asyirkin e tegese kelawan kesyirikan. Ulaika uta mengkono-mengkono alladziina iku lahum kedue alladziina al-amnu utawi keamanan. Ya nek keamanan min al-adzab isa engke Wahum mutawi Allah dinaiku mutaduna wong kang ak oleh pituduh ka KB. Jadi nengkene Allah dina amanu walam yalbisu imanam bidulmin. Yaitu orang-orang yang beriman yang tidak mencampur adukkan keimanannya dengan kedoliman. Nah, ini pas ketika ayat ini turun, ini, termasuk sahabat Ibnu Masud protes. Wahai Rasulullah, sopo diantara kita saya enggak iman yang nggak nyampur imannya bek kedoliman. Kita semua itu berbuat do, dolim, mendolimi diri sendi, sendiri, semuanya melakukan kemaksiatan, semuanya melakukan do, dosa. Siapa yang gak nyampur keimanan baik kedoli, kedoliman? Terus dijawab kalau Rasulullah, oh maksudnya, cara gak ngono maksud, maksudnya itu apa itu uh, maksudnya itu inna syirka terus, terus Rasulullah menyetir ayat inna syirka ladulmun adim sesungguhnya kesirikan itu adalah kedoliman yang, be, yang besar jadi maksudnya itu si sirik maksudnya sirik ya yakni ya bunaya la tu sirik billah ya inna syirka la dulmun adim yakni maksudnya si sirik jadi kedoliman yang kene maksudnya si sirik jadi wong wong ya wong wong sing iman ye, sing gak nyampur aduk no keimanan yang mau mbek kesirikan ini iman percaya mbek Allah ya tapi neng kono dia neng ya, gak ngelakoni kesyirikan, gak ngelakoni kesyirikan. Ulaika lah mul amnu. Ya. Mereka itu, ya, bagi mereka itu adalah aman. Ya ini nenek akhirat dijamin aman karo Allah minal adab dari sek sekso. Asal sampai ini gak nyampuri keimanan bek syirik, ya, syirik, ya. ini secara umum baik syirik asgur maupun syirik akbar. Mulai nenek syirik asgur naga ke isti istighfar. Ya. Nah ketika sampai meninggal gak ono syirik akbar gak ono syirik asgur dijamin karo Allah ah, aman. Yani aman dari a ah, adab. Lah nenek dunia, juga aman juga. Aman dari c se setan pengganggu. Aman dari badannya, aman dari... Da Maka apa orang melakukan kesirikan itu gak aman. Diteror karo danyang. Orang yang memiliki pesugian. Ya. Itu mesti ya anggar bulan, tahun diteror danyang. Di, di itu tumbal. Di tumbal. Di jalur tum, sajen. Awas gak pakai sajen. anak tak bon gondol kan ngono kan gak aman deh uripe jadi bawa masuk gak aman uripe tapi naik sampean oh gak berbuat syirik aman di joko allah subhanallah jin jin setan setan apa dan yang dan gak mampu gak ngarah iso apa gak ngarah iso enggak ganggu mereka apa dijamin aman ya ini nendunya ini sampai bener-bener gak musyrik dijamin aman karena Allah subhanahu wa ta'ala tapi kadang-kadang kita, mari kadang-kadang ada unsur-unsur kesirikan yang da, datang, baik lewat kata-kata atau lewat hati kita kadang terbesit sesuatu yang menuju kesirikan. Yeah. Terus kata-kata kita nanti muncul di kata-kata menjadi kata-kata yang mengandung kesirik. Kesirikan, Iku masalah masalahnya. Terus kadang-kadang Syirik Asgur juga, Ya Khofif, itu masuk ju, juga. Malahnya kita harus belajar tahu, itu mengerti Syirik Akbar, Syirik Asgur, yeah, syirik Khofif. Kofi, nek wis ngerti ya Pak ketika berbuat langsung beristighfar istighfar sehingga gak sampai meninggal kita meninggal dengan tidak membawa kesiri kesirikan nek meninggal tidak membawa kesirikan lahumul amnu yakni ning akhirat aman dari adab Allah Subhanahu wa taala wa hum muhtadun mereka juga mendapat petun petunjuk gitu. <tuh> tapi ya mang nek sampean kesirikan wis to Sampai nek duwe kesirikan mesti gak aman. Lewat dalan angker wae kayak ngantek muni amit mbah. Pekoro nek gak amit mbah kaya gak, gak aman. Diganggu. Kaya lewat tretek sing angker gak gak ngebel misale wedi nek digang, digang kan gak aman yo. Tapi nek wong sing gak, bertauhid lewat oboh tempat angker, tretek angker cukup apa? Auzu bikalimatil tamati min syarima. Mahola selesai kita merasa aman tidak takut digang, ganggu kau merasa dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala kula lahumul am amnu aman kita di dunia kita aman nek wis bergantung ning Allah di akhirat kita aman tidak dihadap oleh Allah Subhanahu wa taala anu badat bin somit iki ya. saking ubadah bin somit jadi beliau ini adalah apa sahabat ansor nggih, ya. sahabat ansor Kalau ngendi kau sinten Ubadah bin Somit Kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Man sapa ne wong iku syahida lamun bersaksi sapa an ing sateme kelakuan la ilaha ora ana ilah kang haden ibadahi iku maujud illallah kejaba Allah utawa an ing sateme kelakuan la ilaha ora ana ilah iku hakun hak illallah kejaba Allah wa ta wa Allah la syarika lagi ora nyekutokno orang ana sekutu iku maujud lahu kedue Allah wa anna Muhammadan la satana satu nabi Muhammad iku abduhu hamba Allah wa rasulun utusan Allah wa anna Isa lan satu men Isa iku Abdullah hamba Allah wa rasulun utusan Allah Kenapa opo iki ngantek bersyahadat tok Isa bareng padahal nabi-nabi liyane gak mengko Isa dianggap anak Tuhan kan ngono mulane dikongkon wa anna Isa Abdullah wa rasuluh nggih mengko Di antara satu-satunya nabi sing dianggap anak Tuhan itu nabi Isa. Nek nabi-nabi liyane wis maklum. Yeah, maklum. Bahkan orang-orang Yahudi bereng mengimani nabi-nabi yang lain juga. Nabi wong Nasrani pun ngimani-imani -ngiman nabi-nabi yang lain ju juga. Tapi dene neng nabi Isa dianggap sebagai Tuhan, anak tu, Tuhan nggih. Yeah. Utawa jelmaan Tuhan yang ada di muka bu, bumi. Yeah. Isa jelma bereng ngono. <laughs> yeah. wa kalimatuhlan kalimat Allah apa maksud kalimat yakni kalimat Allah kun fayakun mengko nabi saiku didadekno diciptano secara kun fayakun ora ana bapa babake iso dadi anake alqaha kang apa iku jenenge ngletakno sapa malaikat jibril ing kalimat kun mau ila maryama maring maryam wa lan ruh ruh digo jibril nggih minuh saking Allah subhanahu wa taala dadi malaikat jibril nggo rus ditiupna Ibu Damar Maryam. Terusan dadilah Nabi I. Isa tanpa ba? bapa. Lah saiki umpama ono wong meteng tanpa bapak ngono gak secara logika logika gak mung. gak mungkin. Secara logika gak, mung. gak mungkin. Dadi gak mungkin wong meteng tanpa ba? bapak. Nah, itu masalah mulanya dari ini. Maksudnya ruh minhu dari Allah, bukan ruhnya Allah, ruh minhu dari Allah. Wal <guluhkan> talan surgo, lan eng surgo, ikut hakun hak. Wan narolan eng rokok ikut hakun hak. Eh, wong nih wes yakin, wes bersahadat lah ilah ilallah. Nih sila ilah ilallah, kudunya gak ibadah Allah loh, ikut syaratnya. Nih la ilaha illallah kok ono syarat-syarat nambahan apa itu? apa iku rukun la ilaha illallah ya. Tapi nek wis la ilaha illallah iku kudune ora ibadah ning gone liyane Allah Subhanahu wa taala. Nek wis ngono, wis bersyahadat ne, wis ya ne syahadat loro, mengko Nabi Isa iku nabi, ambek rasul, uga ngarane anak Tuhan, ya, berarti iki tujuane wong wong Kristen kudune ngono. Nggone ngono dhek nabi Muhammad utusan Allah nggih masuk Islam kan berarti. Nek no. <tuk> wis ngono, nggih, surga ya hak, neraka ya hak, mega somben sing ana nek akhirat tukur surga neraka, liyane. Dadi ka aku ya Allah aku gak kuat mlebu neraka, <tuk> gak pantas mlebu surga. Lah pantese mlebu apa mongone ekor loro kuwi? <tuk> kan ngono. <tuk> Yo piye iki Anake ya kur loro kuwi. Nggih to? Anake kur loro kuwi lha kok muni aku gak pantes mlebu surga, gak kuat mlebu neraka. Jalukne ngendi? Kan ngono. Nek wis ngono adkhalahu monggo mlebukake hu ing man wong mau sinten Allah wal jannata ing surga. Wong nek wis bertauhid dijamin mlebu surga. suarga itu yang paling penting ya wong nek bertauhid dijamin mlebu Mulanya mulane sampeyan sing penting tauhid di sing Pak Suratman ngajak ngaji kitab tauhid padahal Kiai Mbah ngaji kitab tauhid teng griya <gih> ning kene dikon ngajine ya tauhid itu pen penting sampeyan wis bertauhid iku dijamin mlebu suarga wis pasti ada kepastian masuk surga nek sampeyan bertauhid ini meninggal membawa tauhid nggih kecuali sampai wis kenal tauhid ngene iki wis bertauhid bareng ngono berbuat syirik Ye, malah mujo ning sendang ta terus sampean meninggal yo, sampean wis di atas tau kate jenenge tau kite batal. Nggih. Iya mujone sendang, sendange ben padahal sumber, Jadi, Allah, ye mlepokno, ye, sampeyan, yani sing kaya nyumber itu Allah sing kaya sumber. Dadi adkhala jannata Allah nggih mlebokno nggih sampean yakne wong bertauhid ning gone swarga. Go, Alamaka amal. Alama nah, ingatasi opo apa wae kana, kang ana sapa man minal amali iku saking ah, amal. Amale piye wae de dijamin mlebu swarga. Piye jajalan? Nduh. <tik> <tik> iki pun ngene iki lafal ngene iki nek di gak disalahpahami wong, terus akhire sing penting wis bertauhid terus ngla gladrah. Nek gladrah yo rugi sampai asal isek bertauhid meskipun gladrah dosane akeh tetep mlebu swarga. Tapi ru, rugi, rugi. Rugine piye? rugi. Maka ulama itu ada dua makna di sini, ya. Di antara apa? Di antara maknanya, yakni masuk surga, walaupun dosanya ba banyak. Asal orang itu bertauhid pasti masuk sur, surga. Itu kunci pertama, ya, sampai bertauhid Jadi asal sampai bertauhid dosanya akeh lah. Ada jaminan masuk sur, surga. Itu yang pertanyaan kedua, asal sampai bertauhid. Dijamin masuk surga, namun surganya bertingkat-tingkat. Ya, sesuai amalnya masing-masing ma. Masing-masing terus gladar sampean bener nek tauhite gak sampe prodol sampe meninggal sampean masuk surga, hmm? tapi <tuk> surgane tingkate dewean paling isor. Lho kan ngono. Tapi kan tingkat-tingkat. Kan ngonoh? Mulane kita dakwah tauhid itu intine ning penting iki bertauhid dulu, nek wis bertauhid itu djaminan masuk surga. Tapi nek sampean amalane iku nanti tingkatane pun disesuaikake amal masing-masing nggih. Nggih. Ngono. Nah, iku lha hebate kalimat tahu, tau tauhid. Mane di, di si. nah, nah, itu diajarno di disik ngono. Dadi ala maka naminal amal. Ojo terus gladras, mulai kadang-kadang wong sunnah kadang-kadang tak kadang-kadang yo gladras arepe dewe pol kadang-kadang. Ngono iku nggare elek-elek dak was sunah luw kadang-kadang salate kesek, padahal khusyuk iku termasuk sahabat jabat nabi ku nek ruku bereng kadang ngantek digambarno opo mono, manuk mencloyo gak gak miber perkara saking khusuke. Eh. Itu, meskipun gak batal lho yo. Kadang-kadang wong sunah rodok nyepelekno. Artine apa pepe gak batale terus sakarepe dhewe. Kan ngono kesak kesek <gif> Diawasi wong sing biasa khusuk, aliran sakjebane wong sunah nggih. Iku diawasi iku sarung iku mosok alus sunah tenan malah ngono dek, Padahal seandainya kita ketok khusuke kan bisa jadi itu jadi perantara dia malah kenal sun sunah. Gak ragu dhek ragu. aku iku di dalam hal dakwah kadang-kadang perlu juga artine kita perlu menampakkan kekhusukan kita perlu menampakkan dalam rangka dakwah bukan dalam rangka ri, ria dalam rangka dak, dakwa sampe nek salat di depan orang-orang sing -orang sekirane target dakwah sampe nyuseng khusuk tujuane apa halusuna wal jamaah juga bisa khusuk hu, dari sisi khusuk dari sisi bukan dari sisi hati sah, dari sisi fi, fisik fisike kita khusuk nek salat santai tenang orang ora kesan kesek Nggih. <laughs> yeah. Meskipun enggak batal ngono masalah iki meskipun enggak batal jangan meremeh, meremehkan. Muga apa tarjete dak dakwah. Muga mereka-mereka itu sing orang-orang sing notabene deke apa iku semacam sufi, Yaku mereka iku roh wong ngene iki dianggep apa? Deke gak klem ngrungokno kita kadang-kadang mung salate wae ngono dakwah iku pen penting kan undek? Kadang-kadang didarani oh, wong ku ora roh apa syarat rukunne salat malah didarani ngono. Padahal kita tahu ya, bahwa itu tidak membatalkan salat so, <tuh> Tapi mengganggu da, dakwah bisa mengganggu da, dakwah. Moga mang didarani wong ora iso ngaji malem. <tuh> Jadi dakwah itu penting ya. Jadi dari sisi hal keadaan kita itu bisa untuk berdakwah. Dakwah bukan hanya ucapan saja nggih. Keadaane sampean rumah tanggane ketok harmonis, rumah tanggane tenang, nggih meskipun kuangelan aja kok ketokno, meskipun ora nduwe dhuwit aja kok ketokno. Dadi wong sing wis bertauhid, wis alus sunah, diawas wong oh wong tapi kok penak, kok santai, kok tenang, iku juga jadi dakwah ngono lho. Aja malah ngrunya-ngrunya wae. dakwah nanti oh eh <laughs> hehehe tidak wajar dengan dengan kita tidak menampakkan kemiskinan sendiri itu kan juga termasuk mengsari Adi syariat kankan kita untuk menahan di diri dari meminta-minta ye baik minta secara langsung atau secara bilhal keadaan kita melas mesyawamu raumong ronik kepenjalu kan dengan perdua nisanul hal nisanul makol misal gabo omong no tapi keadaan em, Oto lewat sindiran tapi njaluk, iku sebenarnya tidak, Bu. Bo. Tidak boleh. <guruh> meminta-minta kan enggak, bo. enggak boleh Ya kita bertahan metu gagak-gagak sahabat-sahabat Nabi ki ben metu gagak kita sugih padahal omah apa-apa. <guruh> kan ngono iku ya ono. Dadi kudune ngono. malah wong-wong malah mulaane kowe gelem nyekar yo pemareng ngono malean kok kowe malan <laughs> <susuk> yeah, okay, jiaro, ga, jiaro jiaro, jiaro aku ora gelem ziarah gak gelem nyekar nek ziarah ziarah ono aku yo gelem ziarah kok heeh kowe ora nyekar ya pemareng ngono ora gelem goni mbah buyut nggowo ha ngono malean kok male ngono <laughs> okay. kita tampakkan bahwa kita tanpa itu pun kita bisa hidup bahagia kan lho. Dadi wong kita bahagia kok akhirnya kan. Yo nek keluargane ditotop ya sithik gak tukaran bereng kan ngono ben Meniku tuh termasuk menjadi dak. Tujuan kita apa tujuan dak? Menampakkan kebaikan nek tujuane dakwah, bukan tujuan untuk riak pamer dirinya sendiri pribadi itu enggak apa-apa. Tampakkan saja kebahagiaan kita. Kita itu bahagia setelah kenal sunah kan ngono. Nggih. Iku jadi dak dakwah. Kowe jute ning nggone Mbah Buyut terus urip mloro kabeh ya. aku penak Eh <men> e ya deneng anu ngene ban buyut nyatane momong sing nenem buyut kan ya akeh cang sing urip lara kan. Ya nyatane uga momo koke gak kepastian usaha. <-huh. men> <men> Wala humala ni keduwe eh, Imam Bukhari muslim ya ni riwayat Imam Buri, Buri idbana, yang dalam hadise riwayat ibban. Ini juga sahabat An, Ansor Idban ya. dia sahabat terkenal juga Fa inna Allah mongko Allah Taala ikut ngarama kesintun Allah ala nari yang atasnya neroko man engwong ko lakang ngucap sopeman la ilaha illallah eng ucapan la ilaha illallah yap dalam keadaan berharap sopeman bidalika kelawan mengkono mengkono ucapan la ilaha illallah mau wajah Allah eng wajah Allah subhanahu wa taala. Jadi La ilaha illallah itu dia akan diharamkan masuk surga ketika dia berharap, Jadi, berharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ono harapane eh, kita berharap pada Allah Subhanahu wa taala ikhlas berharap hanya kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kita mengucapkan la ilaha illallah. Ketika kita ikhlas kepada Allah otomatis kita tidak berdoa kepada selain Allah Subhanahu wa taala, enggak meminta kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Maka ilah itu adalah yang diibadai, yang didoai dan lain sebagainya. Doa karena doa wal ibadah, doa ibadah. Jadi ketika kita wis la ilaha illallah terus tidak berdoa kepada selain Allah, kita diharamkan masuk neraka. Hebat toh? Ono gak kok mukur la ilaha illallah artinya gak Nggih, mukur sing roh. aku membendina wis lailalah la ping 1000 tapi isek neng ngene ya padhumae ora roh dera roh artine la ilaha illallah gak tembus ning ati gak duwe tujuan ikhlas lillahi ta'ala <tuh> wa nabi sa'idul khudri lan dene abu sa'id al khudri radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kala ngendika sinten Musa Musa yakni Rasulullah mengisahkan tentang kisah Musa ambe Allah Subhanahu wa taala nggih Kala ngendika sinten Musa Nabi Musa alaihi salam ya rab ya rabbi pangeran engsun yakni Allah Subhanahu wa taala Alim nih, mungkin ngajar no panjenengan nih eng-eng syai an engse sesuatu. Azkurukang zikir sapa ingsun kae pangjenengan. Wa du'a lan donga sapa ingsun kae bihi kelawan syek sesuatu mau. Ya Allah aku ajari sesuatu ya Allah sing kira-kira iki Nabi Musa Termasuk nabi sing terkenal apa Kalimullah Termasuk nabi ulul Az azmi. Luar biasa ya Ya Allah ajari aku ya Allah sesuatu sing aku zikir ning jenengan aku ndungone nganggo sesuatu mau qolamatul sinten Allah yakni berfirman sinten Allah Subhanahu wa taala qul ngucap po sira ya Musa, hey Musa la ilaha illallah Eng ucapan la ilaha illallah lha ilaha hebate ra kalpa nabi Musa njaluke dikei la ilaha illallah wa de nger la ilaha illallah, illallah. illallah. mukurgo gedhek tok aja Qala Matur Sopo Musa, Ya Rabb, Wahi Rabb Qullu ibadika utai sabat-sabat hamba nipajinaniku yaquluna Ngucap kabehada ingikila ila Allah Ya Allah aku jaluk sing spesial kok Jaluk sing spesial, spesial. Mung, Hamba 6 kabeh ya Allah, iku wes ngucap nola aku jaluk ila spesial aku bokeh ila ila hail Nabi sing ulul azmi weh Butuh diiling no, tentang ila ila il". kita mula kita butuh dielingno tentang la ilaha illallah. Muka Abdul falam fa annahu la ilaha illallah. Jadi dikir kuabe yang paling utama la ilaha illallah. Jadi Nabi Musa itu protes dia ini jaluk, jaluk dikir, dikir la ilaha illallah. Jadi ini ya Allah hamba kabeh gitu yo. Iku pasti dikir la ilaha illallah kok bokeh iki kan kuno. Kolam berfirman sinten Allah ya Musa he ya Musa Law annas samawati lamun saktemene pira-pira langit ashab akang 7 ya langit cap 7 wa amirahunnalan opo sing makmurna langit cap 7 yakni penghuni langit jampi 7 ya sing makmurna langit cap 7 ya penghuni langit cap 7 dadi seandainya langit cap 7 nggih sak Ghairi saliane ingsun Allah. <tik> alloh. Alloh. Hadith lho saliane ingsun Allah. Berarti mlane Allah ning langit iku bener. Kan saliane ingsun Allah. Nggih hadis lho, hadis sahih lho iki. Dadi law annas sama wa as-sama, lamun satemene nggih, langit sapitu amirahu na lan sing makmurna langit sing sapitu mau, ghairi saliane ingsun Allah, lho no, kan mafhume kan berarti Allah bareng kan, mlane Wal aradhina lan bumi asapakang pitu fi kifatin dalem apa ya ada timbangan yakni apa ngene iki apa jenenge nek cara ning timbangan sing ada ini nggih Apa Pak <gatif> <gatif> Ana jenenge dhewe kuwi mestine ya. nggih dalem wadah timbangan sing siji wala illallah lan la ilaha illallah fi Ini dalam timbangan siji nih. jadi timbangan niku ana nek timbangan akhirate ana timbangan ngene siji ngene siji engko diisi dosa mbek diisi amal apik mbek amal elek engko abot Abad endi kan ngono nek kene kan gak ya model timbel mbek ana dah tok ya ta heeh nek timbangan timbangan beras beneng am kok timbel mbek nggon timbel mbek nggon adah nek iki ada podo kan Ngeten nggih, sing mule nggih nggih. Malat gaya. mongko ngalahake nggih. Bihi langit sapitu saisine mbek bumi sapitu Apa la ilaha illallah lafadz la ilaha illallah. La ilaha iso ngalah ngalani bumi sapitu saisine sak malaikat kabeh. Niku dikek timbangan siji. La ilaha tok nek wonge ikhlas, la ilaha ngucapno nek tok ati, nggih. Tenananan ikhlas roh syarat lukune ya iku abot la ilaha illallah mulane la ilaha illallah iku dijamin surga iki masalah ngono mulane kita belajar ter terus tentang la ilaha illallah walhakim ya rawahu ibnu hibban wal hakim wa sahahahu Wali Tirmidhi lan iku tetap kedua riwayat Imam Tirmidhi wa Hassanahu lan menghasankan sentuh Imam Tirmidhi ananasin anasin saking sahabat Anas. Sama itu ngerungu sopoh yang sun Rasulullah SAW yang Rasulullah SAW Ya qul hale ngendika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala ngendika sinten Allah wallah wa taala niki, hadis qudsi niki. Adam, hay anak Adam. La, lau atai tani ini. Lamun teka sapa engsun. Biqura bil ardi kelawan sabeke bumi sepenuh bumi niki. Khotaya khotaya Apa nek khotoya rupane kesalahane. Jadi kesalahane miku kowe teko neng ngene Allah menghadapowo dengan kesalahan sepenuh bumi. Lha melah mang salah wakek lah, angger gak mus, musyrik saleh. Sarate ngitu. Mak nek salah wakek gak musrik amale sithik derajate yo beda kan ngono tho kaceke. Aja podoman sing penting aku wis bertauhid sing penting mlebu surga ngono tapi derajatene neng iso. Tumala kita ini mongko nuli ketemu sapa sira ni engsun Allah yakni meninggal bertemu Allah Subhanahu wa taala. La tusyriku hale nggih ora nyekutake nggih. Sapa sira bi klan engsun Allah saya aning suwi-wiji syaraté gak nyekutono oh, Allah, gak berbuat si, syirik. Dadi kowe duwe kesalahan sak abote bu, bumi, kesalahan. Petuk ning aku Allah tapi gak musyrik. Lae la ate itu ka bakal teko sapa insyaallah Allah eng sira aku Allah ya teko ning gone sampean maksud e biha kelawan sak penuwe bumi juga apa nek mang fir'aun tan ampun nah iki ampunan sak bote bu, bumi dadi disepuro plong disepuro mlebu suar sewargo, Iku hebatnya la ilaha il Ya, ini wes la ilaha illallah gak mus musrek. ini mau ucapan toh, ini musrek dia berarti orang la ilaha il. Nah, jadi ini ucapan toh la ilaha allah peng sewu sepuluh ngilah. Angger dia saya berarti dia orang masuk kategori la ilaha il la allah. Maka musrek la ilaha allah gak mus gak musrek Fihi masailu nggih Allah taala alam Allahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik